saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling elingo selajat miko cono kudu manis mureh sengseming sasama samane manungsa sami sosorani pun ler ombae samudra Oh,
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillati arsalana bilhaq bilhuda. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la ya nabiya ba'da. Qala bil kitabinil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum wa madatan warahmah inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annikai sunati faman ra'iba an sunati famaysar mili. Sadaqallah wa sadaqallahul ajim. Ingkang angka sepindah semangga sesarengan kula dherekaken ngaturaken puja puji sarta syukur kunjuk wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing rikalenggahan siang punika kula lan panjenengan sami kathah sangat mikantuk kanikmatan-kanikmatan saking Gusti ingkang hamurba hamasisa. Gusti ingkang moho walasarto moho asih katitik keselamatan karaharjan kawilujengan kebagas warasan lan nikmat silaturahim saengga ing rikalenggahan siang ingkang kebak ing barokah punika kula lan panjenengan sami kanthi nyawiji pinaringan wilujeng nir ing sambikala kalis ing rubida tebih ing sakara-kara. Ugi tatan kata lumpen selawat tarto salam semoga sesarengan kita aturakan kita tetekakan wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ingkang pungkasan ingkang sampun betawah yunipun ilahi murih kula lan panjenengan sami dipun akeni minangka dados umatipun lan benjang wonten ing yaumil kiamah mikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngembun sang bandawa saking Sanggar Campur Sari CSTK ingkang dipun koordinatori panjenenganipun komandane Bapak Sunarto lumantar TSTK ngeri kalenggan siang punika. Kunca atur wonten ngarsanipun pepundhen kula Bapak Haji Mamat Holil so Ibu Hajah Suyamti. Soho pepundhen kula Bapak Setyoko so Ibu Hestri Sri Suyatmi ingkang sampun kaparing kapitadosan dumateng kula sak rombongan. Mugi anggen kula sak kanca sowan wonten ngarsanipun pepundhen kula Bapak Haji Muhammad Holil so Ibu Hajah Suyatmi. Sageta dados sarana rumaketing sih silaturahim antawisipun keluarga agung CSTK dalasan keluarga Bapak Haji Muhammad Kolil sakukuban. Ing rikalenggan siang punika anggen kula sowan dipun kancani para kanca-kanca widawati. Nenjih menika to warnane wonten Mbak Ica, Mbak Rini, dalasan Mbak Riri. Katingal sumringah awit nuansanipun ing rikalenggan siang punika nuansanipun ungu. Ugi datang kata lumpen wonten ngarsanipun hadratul makaramin para alim, para ulama, para asadid, para hujat wonten ing wilayah RT 01 lan sakiwa tengenipun Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW saha sagung para sesepuh pinisepuh ingkang sampun kasdu nyuksesaken wonten perlatipun pepundhen kula Bapak Haji Mamatil saha Ibu Haja saha Bapak Setyoko saha Ibu kanthi pangajap. Mugi-mugi sirat mojo pinanganten kekalih anggenipun lelumban wonten sakmadyaning bebrayan agung Dimas Bagus Muhammad Yunus ST kalian Sani Rahmawati Setyaningsih sarjana keperawatan anggenipun lelumban wonten sakmadyaning bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah
sepisan kagem sak lawasa-lawase pid dunia wal akhirah. Boten kathah anggen kula matur cekas semanten wilujeng midhangetaken saha mirsani para kanca-kanca CST kang ngantos sak paripurnanipun gati. Lumantar panjenenganipun komandanipun Mas Sunarto matur sembah nuwun wilujeng midhangetaken nuwun nuwun matur nuwun. Ah!